Bismillahirrahmanirrahim. Wakaani lan koyok-koyok temen suni ingsun, wakaani lan koyok-koyok temen suni ingsun, iku binasi kelawan menungso, iku binasi kelawan menungso, wako diftaroku lan temen-temen pisah-pisah sopon nas, lan temen-temen pisah-pisah sopon nas, temen-temen pisah-pisah sopon nas, fihi ing dalem hadal kitab, fihi ing dalem hadal kitab asbah wa nadoir, iki maksudnya, fihi ing dalem hadal kitab asbah wa nadoir, farokon, ing pira-pira golongan, ing pira-pira golongan, ing pira-pira golongan. Firqon ing pira-pira golongan, firqatun utawi sak golongan, firqatun utawi sak golongan aimina iku kodintowa teman-teman kumpul, iku kodintowa teman-teman kumpul alal hasad ngatasi hasud, alal hasad ngatasi hasud apa junubuhum pira-pira arah-arahe firqah, pira-pira arah-arahe firqah, waromat lan nejo sapa firqah, lan nejo sapa firqah itfa anurihi ing nyirep padange hadzal kitab asbah wa nadoir, ing nyirep padange hadzal kitab asbah wa nadoir kuwi bi afwahim kelawan pira-pira cangkeme firqah, kelawan pira-pira cangkeme firqah, wa mahum lan ora ana utahe firqah, wa mahum lan ora ana utahe firqah iku bibalighihi pira-pira wong kang tumeka ing itfa, pira-pira wong kang tumeka ing itfa illa anta qata'a angin yento pegot, angin yento pegot apa kulubuhum pira-pira atine firqah, pira-pira atine firqah kecewa sendiri, wa kaifa alikaya apa, wa kaifa alikaya apa yukosu den padhaaken, yukosu den padhaaken sapa man wong, sapa man wong nasya'a kang cukul sapa man, nasya'a kang cukul sapa man fi hijril ilmi ing dalem pawengkone ilmu, ing dalem pawengkone ilmu mundukana ing dalem awit ana sapa man, ing dalem awit ana sapa man iku fi mahdihi ing dalem bandulane man, iku fi mahdi ing dalem bandulane man, wada'abalan nglanggengi sapa man, wada'abalan nglanggengi sapa man fihi ing dalem ilmu, fihi ing dalem ilmu hulaman hale rupa punokawan, hulaman hale rupa punokawan, wasyaban lan bocah anom, wasyaban lan bocah anom, wakah lan lan separuh baya, wakah lan lan separuh baya tumbuh di tengah-tengah ilmu, hatta wasola sehingga tumeka sapa man, sehingga tumeka sapa man, sehingga tumeka sapa man ila qasdi maring sejone man, maring sejone man bidakhilin kelawan perkara kang manjing, bidakhilin kelawan perkara kang manjing aka makang netepi apa dakhil, aka makang netepi apa dakhil sanawatin ing dalem pira-pira taun, ing dalem pira-pira taun, ing dalem pira-pira taun filahwin ing dalem dolanan, filahwin ing dalem dolanan walaibin lan lelahan, walaibin lan lelahan gak bisa dibandingkan. Wakoto alan megot sopo dahil, wakoto alan megot sopo dahil. Aukotan ing biro-biro waktu, aukotan ing biro-biro waktu. Yah tarifu hale mergawe sopo dahil, hale mergawe sopo dahil. Via ing dalam aukot, via ing dalam aukot. Auyak tasibu utawa amrih mergawe sopo dahil, utawa amrih mergawe sopo dahil. Sumalahat nuli pertelo, sumalahat nuli pertelo. Minhu sangking dakhil, minhu saking dakhil apa iltifatun noleh, apa iltifatun noleh ilal ilmi maring ilmu, ilal ilmi maring ilmu fanadzara mongko angen-angen sapa dakhil, mongko angen-angen sapa dakhil, mongko angen-angen sapa dakhil fihi ing dalem ilmu wa mahtakama lan ora ngukuhaken sapa dakhil ing ilmu, lan ora ngukuhaken sapa dakhil ing ilmu, lan ora ngukuhaken sapa dakhil ilmu ing ilmu wa qani alan rima sapa dakhil, lan rima sapa dakhil minhu saking ilmu, minhu saking ilmu bitahillatil qasami kelawan, kelawan nebusi supoto, kelawan nebusi supoto, kelawan nebusi supoto. Warodialan rido sopo dahil, lan rido sopo dahil. Bi ayukola kelawan yento den ucapaken, kelawan yento den ucapaken. Opo alimun ai hua utawi dahil iku alim,
utawi dakhil iku alim, utawi dakhil iku alim. Wa matta samalan ora katengeran duweni ilmu sapa dakhil, lan ora katerengan katengeran duweni ilmu sapa dakhil, lan ora katengeran duweni ilmu sapa dakhil. Sekait paham ilmu sithik ngritik sing wis mulai cilik sinau. Ana utawi ingsun iku ibnu darotin anake dukuh daroh, iku ibnu darotin anake dukuh daroh. Ma'rufan halikang den werui, ma'rufan halikang den werui biha kelawan daroh, biha kelawan daroh. Apa nasabi nasab ingsun, apa nasabi nasab ingsun. Wahal bidarota lan onoto iku kelawan daroh, lan onoto iku kelawan daroh. Ya lan nasi jaluk tolong maring menungso min ari utawi celo ala anna angin utawi ingsun iku lanat takilu ora kumantil ingsun alal ahsabi ingatase tedak turun wal ansabi lan piro-piro nasab wala nakilu lan ora payah ingsun antola bil ma'ali saking amrih keluhuran biliktisabi kelawan nandangi lasna ora ono sapa ingsun wa ingkunna senajan ono ingsun iku zawi hasabin wong kang andueni pangkat yauman ing dalem siji dino alal ahsabi ing atase tedak mulio iku natakilu kumandel ingsun lasna iku natakilu kumandel ingsun nabekni bangun ingsun kamakanat kaya oleh ono sapa awak iluna pira-pira wong awal ingsun iku natabekni bangun sapa awak il iku tabe nimbangun sapa wail wa naf'alu lan agawe sapa ingsun mislama ing padane barang fa'alu kang agawe sapa wail ingma wa aksaruma utawi luwe akeh perkara inda hadhil firqati ing dalem sandingi ikilah golongan iku antas dari yentong ngino sapa hadil firqah bisyababi kelawan anom wa bisyaikhu khotilan iku kelawan sifat tuwa iftikharuha utawi bunga-bungai hadil firqah mereka meremehkan pemuda. Watilka utawi mengkono-mengkono antas dari syakatun utawi loro watilka utawi antas dari iku syakatun loro zohirun kang pertelo angka andoh saking siro opo aruha celone syakat walau ansofta lamun bening ati siro la arofta mongko yektini ngerti sopo siro anna dhalika ing temen suni mengkono-mengkono antas dari iku min simatil madahi saking tetengere pengalem
saking tetengere pengalem, lamin wasomatil kodahi, ora saking tetengere nacat, ora saking tetengere nacat, ora saking tetengere nacat. Wakafalan nyukupi, wakafalan nyukupi, birodi kelawan nolak, birodi kelawan nolak, alaiha ing atase hadil firqah, alaiha ing atase hadil firqah inda ulil albabi ing dalem sandinge wong kang anduweni akal, ing dalem sandinge wong kang anduweni akal apa ma perkara nyukupi apa ma perkara waroda kang tumeka apa ma, waroda kang tumeka apa ma marfu'an hale marfu, marfu'an hale marfu wa mauqufan lan mauquf, wa mauqufan lan mauquf ay min wajhin, ay min wajhin. Ma utia ora den paringi, ma utia ora den paringi sapa alimun wong kang alim, sapa alimun wong kang alim ilman ing ilmu, ilman ing ilmu illa wa huwa angin hale utawi alim, angin hale utawi alim, angin hale utawi alim iku syabun wong anom, iku syabun wong anom, iku